Lihat sikon sih. Delok-delok. Wis aman pokoknya. Yuk. Tanganmu. Goyang terus. Pas. Cair iki. Cair lumayan iki. Mesti larang saiki. Terus bos. Wis itu separuh iki. Perasaane nek sing rancu to, Bos. Nggak enek rancu nih kene bos. Rancu mangsane opo? Kayo kendang gas. Kualik blok, ngene iki kualik. Lah terus? Ngene lho, cuk. Alah, lali aku. Ya. Ayo. Yo, gas. Keamanan iki jan ora terjaga blas. Iki lho. Wah, ini kayane bisa enak mesine. Wah, gak kelar iki. Besi pedang ini ya melekat lho pisan. Iki maling profesional tenan iki kaya. Suwi iki. Banter to. Wah, iki. Kok mampu kebul rokok toh? Ya apa sih bos sampean iki? Ganggu wong kerja, ngerti ra sampean? Suwen ngene iki ora tugel iki. Aleh. Kowe wong emang kebangetan kok. Kowe gak ngerti iki apa? Irigasi iki. Perairan umum. Lah kok dimaling juga lho. Dan kowe wong ora dikerjaan apa? Iki yo kerjaan. Iki yo kerjanane dhewe lho bos. Piye sampean? Ya Allah, kok nemen iki tak telepon ke polsek lho iki malahan. Yo piye lho, Bos? Aku ki wis ngene pilihan liyane iki, Bos. Ijazah aku lho mung SD, golek kerjaan liya-liya lho ora kena, Bos. Ora iso mlebu, Bos. Lah ijazah aku lho bos. Ijazah SMA jari harus disediakan 9.000 juta. Lapangan pekerjaan. Bukti nih. Nganggur, Bos. Saiki bos. Cari yang halal itu susah, cari yang haram suwen lebih mudah. Ayo sikat. Kok dhisik. Kowe wong ki yo keterlaluan. Kaya ora enek kerjaan liyane ae lho. Tapi yo piye meneh? Ya memang keadaan ngene iki. Ayolah, gas. Ayo. Ya ngono mau Wes, ayo gas terus.